merayogi dhateng pun bapa sampun ngantos paduka piyambak ingkang gayuh wahyu. Namung kula suwun keng garwa Sang Ratu Banowati ingkang kedah minggah wonten ing Harga Rewantaka tumuli gayuh wahyu Trimargajaya sinuwun. Kagiatri sanggapi rangu Trinangkul dinembet-embet Tusang reknaning bawana ya si tukang waleng ati ya si tukang nesing tias ya si tukang kudu garing Bapak penemban sabab menapa dene Yayi Ratu Banowati ingkang tinanggenah gayuh wahyu Trimargajaya. Sewara Bu menawi Gusti metedaken salah satunggiling wahyu kala wau ingkang nampi dhateng keng garwa Sang Ratu Banowati. Sang Ratu Banowati menika wanita menika lambanging kemenangan. Benjang menawi ngantos perang campuh Baratayuda Jaya binangun Pandhawa sagedipun wastani mimpang menawi sampun saged mboyong putri saking negaring Astina menawi boten putra Paduka nggih garwa Paduka Sang Ratu Banowati. Mila sedaya ingkang sampun nguningani Sang Ratu Banowati namung tansah ngestu padha dhateng Paduka Sinuwun Duryudana tetela dados patuladaning para wanita ingkang hambek utama Sang Prabu. Kados mekaten Bapak Penemban. Inggih Sang Prabu. Paman Sengguni wonten dawuh sinuwun kepriye mungguh pamarayogane Paman Pati Sengguni. Menawi kula pitados menapa dados aturipun Kakang Ngrubaya ing Sukalima. Monggo sinuwun keparenga paduka sinuwun maring dawuh dhateng keng garwa Sang Ratu Banowati kinen minggah wonten ing Harga Rewantaka wigatos nggayuh tumring wahyu Trimargajaya. Yen to pancen mengkono tumuli sira manjing ana pepungkuran Palmatih ingsun kepengin mangerti suwane Yayi Ratu Banowati. Priye sedika sinuwun? Nyatlangen ninggalang imana gelar panda muncar tinon lirega kuneng turem sarate tan padang Kundang kancing langit kalak-kalak katon lirikin tanging sang maweh gandrung sabarang katulu ukir moyak mayik wonten dawuh sinuwun dene Paduka miji dhateng garwapun Banowati kemaring kula sumedhong dawuh Yayi Ratu wonten dawuh sinuwun marmane sira Yayi Ratu tak aturi ngadhep ana ngarasaning ingsun ya awit dina bakal ana tumuruning kanugrahan saka Gusti Kang Nyipta jagat wujuding wahyu Trimargajaya. Nyuwun pangapunten Koko Prabu nampi wisik menapa wangsit. Lho apa ana bedane? Inggih ing antawisipun wisik wangsit kalian ilham menika wonten bentenipun. Lah mumpung karo leren babar pisan Jarwanana wisik wangsit karo ilham kuwi karepe piye? Ingkang sinebat wisik menika sabdanipun pangeran lumantar wulanging guru kanthi dhedhasar kitab suci. Wisik ing Gusti tansah nenuntun dhateng marganing kautaman ingkang tegesipun paring pitedah dhateng margi ingkang hanjok dhateng tindak tanduk ingkang utami. Menika sinebat wisik. Lah terus wangsit di menawi wangsit sabdaning pangeran lumantar wulanging agama utawi Sang Roh Suci.
ugi saged lumantar pasupenan utawi sabawa lembat ingkang tinampi wonten saklebeting kaweningan mila wangsit kala wau namung saged katampi dening menungsa ingkang gentur tapanipun ingkang wening pancandriyanipun. Terus ilham menawi ilham menika tuntunaning Gusti lumantar kahanan utawi lelampaning kekasat meripat lajeng ugi saged dipun raosaken Koko Prabu. Wah, yen ngono cetha yen iki wangsit merga pun Kakang mapan ana sanggar pamujan negara mantu lho Yai. Inggih. Menawi wangsit tetema badhe kathah leresipun tinimbang boten Koko Prabu. Sejatosipun mboten namung paduka Koko Prabu ingkang nampi wangsit kalebet kang rayi Dwarawati ugi nampi sabdaning pangeran bilih ing mangke Gusti kang nyipta jagat badhe matedhaken wahyu senopati wahyuning ratu dalah wahyuning pamong sinebat wahyu Trimarga Jaya ingkang badhe mandhap wonten ing Harga Rewantaka. Oh, dadi si adiki jane sing ngerti to. Inggih sampun. Wah, bakale ana saingane oleh kuwi arep golek wahyu iki. Mboten kok ngaten. Jeneng wong golek wahyu rak kari ketrimane urip. Menawi ngaten Koko Prabu menapa kepareng kula ugi badhe nggayuh wahyu kula wau. Dimas Setyaki arep nggayuh. Inggih Koko Prabu. Kena ora dadi apa. Sapa wae kena nggayuh. Ya ning kowe nek topo aja cedhak aku. Wah, nek cedhak aku wahyune bingung. Kok golek nggon sing rada adoh saka Baladewa. Nggih. Engko wedi tak tinggal. Ora, Baladewa kok wedi. Kulintatawa Brata kok padhake raimu ae. Nggih pun, mengki bakalipun kula arep nggayuh wahyu endi sing ketrima gitu. Mengki sing entuk Setyaki Kakang Prabu ora kena meri. Ora, aku ora meri. Nek kok sok baline yen aku sing entuk kowe rasa dadak gemremeng. Mboten. Jenenge nari ketrimaning urip. Kuwi Kakang Anoman kuwi arep melu sisan golek wahyu ora? Gegage sisan ling ngelu kene. Wong kene iki kepiye carane kok malah arep melu karepe dhewe. Menawi kula niatipun namung dadar ketrimaing gesang kula. Menawi kula kiyat nglampahi prihatos inggih badhe kula lampahi, menawi mboten badhe kula peksa raos kula. Ya, mangkono malah luwih prayoga. Mila Koko Prabu monggo. Kula kanthi sesarengan minggah wonten ing Harga Rewantaka mugi paduka Koko Prabu dalah kadang-kadang paduka kula Yayi Setyaki Kakang Anoman saged nampi nugra saking Gusti Kang nyipta jagat wujuding wahyu Trimarga Jaya Koko Prabu. Ayo, budal dina iki Yayi. Enjing bidal gumuruh saking jroning praja kunging kang balakaswa abrapu sanganira Gus. Manise gagah.
Sang malumpat sampun prateng witing naga sari muat mangendhap ngatinggal ana wanodya yukura aking gelung rinu sakwara gesma kang iga-iga kaeksi Swatama wonten dawuh paman ora mangling ira munyuk putih Anoman ih paman menika pun Anoman ya patih Sengguni syukur bagi sewu dina ora pangling nyawang marang kahananku aku Anoman ana apa patih Sengguni ana perlu apa dene kowe nyaketi marang ungganing Gunung Rewantaka bakal munggah ana pucaking Harga Rewantaka nyadang tumuruning Wahyu Trimargajaya kowe nadyan munyuk sing ngerti sastra utawa bisa maca nulis kowe ora ngerti tulisan kae mau apa surasane selain keluarga Kurawa dilarang masuk ngerti iki Gunung Rewantaka ora kena sadhing titah ngambah ana kono paribasan tawon kumbang tetep tak jaring awit aku nderekke Sang Ratu Banowati nggone munggah ana pucaking Harga Rewantaka nyadang tumuruning Wahyu Trimargajaya Sengguni Gunung Rewantaka kuwi dudu ke bawah Praja Ngastina lan dudu ke bawah Praja Ndrawati tegese kowe ora wenang mageri dengkul mubeng yen pancen mengkono sing dadi tumindak aku sing ora lila Anoman sing ora nrimakake kepara dina iki yen nganti para Kurawa isih puguh tekate mageri dengkul aja takon dosa kelakon tak babati barisamu wah waton Sulaya iki lah wong kowe iki tak eman kok malah ora mudeng iya bener dudu ke bawah Ngastina ning aku lagi duwe perlu ngono mula kowe bali ya ora sak kowe dadak ganggu gawe Sang Ratu Banowati golek Wahyu Trimargajaya mengko yen entek sabarku aku ngirapke para Kurawa tak kon nyekel kowe yen kecekel para Kurawa pentang tanganmu kelakon dipanggang urip-uripan yen arep nyoba Anoman Maragage maju aku ora bakal tinggal gelanggang solong melayala tanpa rupa mantan Gimbong Senopati Swelagiri aja to sing para Kurawa buta sak gunung wae kelakon tak babati kabeh yen Sengguni kepengin pecah ndasmu maju rene wah ngandak endas apa dikira aku iki wedi ro dapurmu aku gelem perang alah ora nganti liya dina tak uyek sirahmu mesti pecah kowe ning aku mah kok ngetokke kerasektenku ki mah kabeh iki nang bagiane dhewe kono mah maju mah Anoman ora sah kowe dadak ngetokke kadigdayan janji ora minggat kelakon ilang nyawamu cangkeme
Wah. Hop. Oh, hoi. Ah. Hit. Lo. Lo. Ah. Ah. Hoi. Ah. Ya. Oh, hoi. Ui, iya. Hit. Hit. Hoi. Ah, ya. Masuk. Wah. Waduh. Ho. Yo, ho. Ho. Hui, ya. Wah. As. Oh, oh, iya. Oh, ya. Oh, hui, ah. Ah, ya. Adio. Hop. Ya. As. Ya. Ah, canda. Hop. Oh, wait. Oh. Hui, hui, wait. Ya. Oh, oh. Iya. Hop, wait. Wow. Ah. Hop, wait. Wah, macet sirah. Weh. Oh, ui, hit, hit. Wait, yan. Oh, oh, oh. Hop, wait, yan. Hit, hit, hop, iyo, hop, hit. Awas. Oh. Oh, hop. Wait, what? What? Ah. Setiaki Surtayu. Ayo ora sah dadak kowe arembuk. Cobanen. Wah, ilang nyawamu. Ayo. Asik. Hot. Hot. Ah. Ya. Belum. Tolong wae. Hot. Ah. Hot. Ah. Hot. Ah, kok yo mati. Ya. Wait. Ah. Tuh yo wah. Wait. Mat. Tapi lah. Nyanti bu. Ah. Ngece weh. Wih yo. Hit. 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 Lo. Hat. Wah. Oh. Wih ya. As. Ho ho. Ya. Ya. Ah. Wih. Wah. Oh yo. Oh yo yo. Alayom. Alayom. Hot. Ah. Ho ho. Iyo. Iyo. Oh. Iya. Wih. Anteng, anteng, anteng. Nah, ya, antem oh. Oh, tangga. Oh, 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 wih. Ya, ayo. Ayo. Ya, oh, ngalih. Ya. Oh, oh, iyo, oh, wait, iyo, oh, wait, wait, wait. Wait, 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 wah, ngece. Hoi, wait, ya. Oh, hoi.
hei, hoi, oh, iya, oh, at, what, iya, ngapa dan karepe iki ketek siji om geger wong semene hilang nyawamu coba dan sot iya hit hoi loh woi yan hit hoi oh hoi wah tapi aku waduh ayo layo hot oh hot hei biar biar we bercanda semua ngomong sapa lho bentet kok ora loro ayo soen jamanmu wah hit hei iya iya oh borot wetengmu ya sawangen borot ora wis munyol kemakin nih as hit oh hit yo hit oh hit oh oke menol hit golek wahyu napa perang jane jare golek wahyu kok jotosan pripun sida entuk wahyu ora ngapa kok tolah-toleh omong kok kaya wong kami tenggengen Pripun? Anu. Pripun? Anu kae mau. Sing cetha omonge. Jane golek wahyu ning bubar mawut Kurawa. Lah enten apa? Ana munyuk putih Anoman. Tekan mriki. Itu undangan ya. Lah kok dadi gelut Anoman jarak perkara arep nundung para Kurawa ora entuk golek wahyu aku karo kowe kon minggat aku ora gelem aku ya ngandani Anoman apa Gunung Rewantaka ki daerahmu aku ya ngono apa kuwi wilayahmu wong ya dudu rek ngono kok aku ora entuk munggah Gunung Rewantaka aku ya nesu cekake terus bareng kono tak tantang ora saya wedi malah saya menteleng tangane ngepel-ngepel malang kadak terus sampeyan pripun ngalih edan kok ora ngalih oh ngalih kok bengok-bengok lho wong jirih kok kemaki Swatama sing maju menang Swatama kapan lakone apa Anoman karo Swatama kok menang Swatama iki lho kowe kulino ndelok wayang ora Swatama kalah napa menang? Nek menang ya mesti tak sunggi. Swatama kalah. Lah terus genti Surtayu maju sing methuke Sencaki. Setyaki. Iya. Nggih enten to larine. Ana nusul ketae. Terus menang sinten? Ya mesti Setyaki ta apa Surtayu kok menang. Lho. Bubar Surtayu. Surtayuda. Mungsuh sinten? Anoman. Dinapake Surtayuda lena Anoman bedol witasem kepruke sirahe. Mutah getih mundur. Lah terus yo Kartomarma maju. Walah nggawa gaman kaya wong dodol kae. Nggawa godhong, nggawa pedang, nggawa tumbak.
Wis digawe rega kabeh maju. Ora ana sing tumama nyang Anoman. Nggih. Terus mundur. Lah terus niki kok sampean nemoni kula ngeten apa? Mbok tulung le. Leganono lekmu iki. Pripun to, Lek? Anoman ke apa Setyaki cekelan salaji bekuon ngen modar ngono lho. Lah kok mboten sampean dhewe? Engko wong tua dikira serakah. Wong kene nggawa cah nom-nom kok maju dhewe. Aku iki jaga rasa kok ya. Kowe. Lah terus pripun? Ya kowe maju ana. Mungsuh sinten? Milih karek sapa? Pengen mati cepet apa ora? Nek mati cepet mungsuhe Anoman. Kados niku wau nesu bedol luwit kopruke sirahe dies pecah. Ndang mati malah ora ngrasake lara. Nek mungsuh Setyaki mau ditamani gada wesi kuning. Sampeyan ndingkluk diambak rambute tutuk gada sirahe. Tuk. Pecah, mboten mlethek sik. Pletek. Tekan ripat, prok, matane metu. Nggih niku man. Mengke nek kula sida dipateni, alah kowe iki kok niku cangkeme Durmagati. Durmagati iki kapan to iso gedhekke atine Rowang? Isane mung ngendhake atine kanca, gedhekke rasane mungsuh. Ya Durmagati kuwi kok. Alah. Cangkeme Durmagati tok gugu. Yang kemaro silit padha Durmagati. Sampeyan kok le gedeng karo aku gedeng tenan kok. Ono cangkeme bolak-balik iki jan marake wong. Priwun? Maju ah. Maju le tak dombani ampi awur-awur. Ampi awur-awur malah. Dewa Sugata marang kang ajoreng bareng ngudane arum kados pundi pukulun menapa madu kok pukulun badhe minangkani menawa dados atur panyuwun kula mboten wonten sanes namung kejawi Wayu Trimarga Jaya ingkang kalih badhe kula suwun Wayuning Senopati tumuli kula suwun kangge Dewi Banowati ingkang sampun ngawontenaken perjanjian kaliyan kula dene Wahyuning Ratu kemareng kula suwun minangka sifat kandel anak kula inggih putra Paduka pun Dewa Sreni dening Wahyuning Pamong kula suwun Paduka pukulun matedaken kangge Senopati Nagaring Astina Prabu Basukarna pukulun Durga Wahyu Trimarga Jaya dawuh saka Gusti Kang nyipta jagat yen pancena ora pinanta kanggo Dewa Srani Banowati apa dene Senopati Astina Basukarna nanging kabeh iki mau isih sinandi lan isih sinengker saka kersaning Gusti. Lamun to pancen bener mengkono. Dina iki Dewa Srani kitren tapak semedi maladi hening. Ora beda kaya jago kita Banowati. Kareben mengko Wahyu ingkang milih dewi. Nyuwun pangapunten pukulun. Paduka menika tetungguling para dewa. Ingkang wenang paring-parinten dhateng sedaya para titah tuwin nglampahaken lampahing kanugrahan wujudipun Wahyu menapa kemawon monggo pukulun kemareng welas dhateng Kang putrapun Dewa Sreni wiwit lair ngantos dados ratu mboten ngurusui dhateng tiyang sepuhipun monggo kepareng ngemelasi dhateng Kang putra Dewa Sreni Regejau, Pak, bolong kali jadi kita di sini. Wah, di kandang kok bangsa di kantor kai. Lawang biar mulai kan jadi menang lagi Wahyu lah dua ke.
Ayo Dewa Serani kecodhokan wayu kuwi kepiye tandurane Dewa Serani dhisik. Lah kok meksa kaya ngono kuwi. Nang mantu kok mboten minangkane ngados wonten penyuwun kula. Tumuli wadi paduka badhe kula ler sanggen-gen. Mengko dhisik. Wis petuk satpame. Awakne moyo tekan kene. Kakang Semar, apa? Ana parigawe apa dene jeneng kita Kakang Semar Praptana Suralaya? Karepmu apa? Lah kok lawang sela metangkep. Andha rante dijaga para dewa. Sapa wae ora kena mlebu karepmu apa? Kuwi apa? Sing ana tanganmu kuwi apa? Iki wujuding Wahyu Trimarga Jaya Kakang Semar. Lah terus dening Gusti sing nyipta urip, apa kowe ora nampa wangsit? Sapa sing kudu nampa? Nadyan ngono semangerteni nanging ora kena ndhisik marang kersane kang nyipta urip. Awit isih sinengker marang wadining jagat. Mula nganti ulun ora enggal maringake awit ulun lagi nampa pangrimu ing Bathari. Kowe lha kok dadak mikir Bathari Durga. Durga. Kowe tekan kene mung arep miku olehke jagomu to. Banowati karo anakmu Dewa Sarani. Yen pancen kowe kepengin anakmu entuk wahyu, kepiye tandurane anakmu marang para Bebrayan Agung? Kudune kaya mengkono kuwi ora dadak sesedokan ana kene. Ayo Bathara Guru. Mara gage Wahyu Trimarga Jaya ulungna karo sing wajib nampa. Agyatri sanggabirangu renanggul kinembet gembet ing wata kaya mangkono. Pandya Bathari Durga dupi mireng aturipun Ki Semar Badranaya. Sigra ponang netra hanglirik niwa kelawan nengen. Dupi wis samilena lenggih Sang Hyang Bathara Guru Ki Semar Badranaya sangkane putra. Sigra astanira Bathara Guru cinaka dening Bathari Durga Setemah. Wahyu Trimarga Jaya wal saking astane Bathara Guru. Bathari Durga semono anggon kita milik njindong lali mikolehke marang jago kita. Mongko Wahyu Trimarga Jaya kuwi dudu pepancing Dewa Sarani. Ulun sabda tok oyak nganti telak ing naga. Ora bakal Wahyu Trimarga Jaya bisa mencok apa kang tok karepake Bathari Durga. Kakang Semar, Bathara Guru apa? Iki ku wajibane Kakang Semar ngawat-awati marang tumurun. Ya, tak awat-awatane tumurun Wahyu telu iki. Bathari Durga, Bathari Durga. Tumindakmu numbuk bentus. Mung dupeh wis duwe perjanjian karo Banowati. Yen Banowati kelakon nampa wahyu para Kurawa besok yen mati batange dadi panganing wadya baju barat. Sukmane dadi berkasan balane Bathari Durga. Mula semono nggonmu nglabuhi marang Banowati. Ora beda nglabuhi Dewa Sarani. Ya. Mara gake tak tontone piye babaring lelakon iki.
sowan wonten ing pucaking harga Rewantaka nenggih Nata Mandura Prabu Baladewa nyadhang tumuruning Wahyu Trimargajaya Narendra kang wis katari mangke dadi kasutamane dasare wis nembe lenggah minangka dadi Brahmana pemarep Wasi Jaladara mila mung sagebyaring kilat kaya ana ndaru kang sumorot manjing mring angganing Prabu Baladewa tetela Wahyu pamong kang wis manjing marang angganing Prabu Baladewa Yai Kresna nggugah ngulmu tarak brata inggih Koko Prabu anggen kula ngawat-awati dhateng Paduka Koko Prabu kula wis pedahaken wonten Sumlarating Daru icalipun manjing wonten angganing Koko Prabu Baladewa nyuwun pangapunten salebetipun Paduka tarak brata nyupena menapa iya dilalah wae aku iki kaya ngimpi nguntal rembulan Yai. Oh. Ngeten kok Prabu? Iya. Unduk syukur ngersane Gusti kang nyipta jagat. Pasupenan Paduka ing kala wau minangka pertanda bilih Wahyu Trimargajaya ing setunggal sampun manjing wonten angganing Koko Prabu Baladewa. Alah dalah. Piye di aku bagus tadi. Aku rak bagus inggih bagus banget. Bagus kok bagus. Wah, tetelo elok sanget Paduka Koko Prabu. Ya. Unjuk syukur ngersane Gusti kang nyipta jagat. Dinipun kakang wis kasembadan nampa Wahyu Trimargajaya. Lah iki wahyu apa ya? Nyumanggaaken Koko Prabu. Ya wis. Yen pancen mengkono lega rasane atiku wis entuk sing tak gayo. Inggih namung kedah ngatos-atos lho Koko Prabu. Paduka Koko Prabu menika rak getapan to. Mila gandeng Wahyu sampun manjing Paduka Koko Prabu kedah sabar. Ngono. Inggih. Mboten kenging duka. Ora eto nesu. Inggih. Nyawangkanan apa wae inggih kedah mendel kemawon. Ora kena runtik. Dipun pet rumiyin. Dimpet sik inggih mboten kenging duka. Oh iya. Wah, la iki masih rada abot. Monggo aku ngerti kahanan sing ora pokro kuwi tak jangkah wae nggih. Wedal menika monggo keparenga sabar, anglampahi sabar kawandasa dinten. Supados wahyu kala wau kerasan wonten angganing Koko Prabu Baladewa. Ya, wis lega atiku. Ayo medhun saka pucang Rewantaka. Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Wata kaya mangkono menggih Dewi Banawati ing sekung manunggu puja. Nanging ing batos nggih tarak brata amung kinarya nggenepi laku. Awit wis ngawontenaken perjanjian dening Pandya Bathari Durga. Nadyan mangkono Wahyu Trimargajaya tanarsa manjing ing angganing Dewi Banawati. Datan Ngraita ing wingking wis tarak brata nenggih panengah Pandodyan Harjuna. Amung sak gebyaring kilat Wahyu Trimargajaya nenggih wahyuning ratu manjing wonten hangganing Dyan Harjuna.
Mbok Banowati. Kakang Mbok Banowati. Kepareng jugar Kakang Mbok. Kula pun Arjuna ingkang sowan Kakang Mbok Banowati. Nang tau krungu suarane iki sapa iki? Ana guru godho arep tampa. Iki godho. Kula sanes godho. Kula saestu kadang maduka pun Janaka. Dewi Banowati. Monggo kepareng jugar. Muspra tanpa guna anggen Paduka Tarak Brata awit ing batos sampun ngawontenaken perjanjian kalian Pandya Betari Durga. Sang Dewi kepareng jugar Wahyu Ratu sampun manjing wonten angganipun Kang Rayindara Janaka. Sampe Arnyandi nungko pelayune Kakang Mbok Banowati. Wong senengane kok bar nampa wahyu arep mak-mak karo si dudu-duweke. Sampeyan kepengin kelangan wahyu mulih napa? Ora. Lah nggih. Senengane kok dipeh ning wektu kok terus ora mulat. Wis nampa wahyu barang kuwi tak sirikane ora kena gepok singgol karo wong wadon suwene 40 dina. Aja meneh kok wong liya bojone ora entuk. Mangkono kae. Nggih. Malah ngoyak Banowati. Kakang Mbok Banowati ijen nek napa wae ya semen. Wong kono duwe bojo kok. Karepe dadi tanggungane bojone. Sampeyan mangurusi bojo sampeyan dhewe. Kudune njuk syukur kok malah arep ngoyak sing dudu duweke. Nengane kok ngalang-alangi. Kuwi kandhani wong tuwa kok pegel aku. Pun Paduka sampun nampi wahyuning ratu. Namung kirang setunggal. Kula badhe ngawatak niku mlenging Wahyu Senopati menika, Gus. Wonten dawuh dina iki ana kang tumindak sulika lajeng sinten nggonku Tarak Brata ana sing ganggu gawe mongko wayune durung mancing ana enggaku nanging aku wis jugar nggonku Tarak Semedi ora ana liya ingkang ganggu gawe panakem Pandhawa si Janaka malah dina iki Wahyu Ratu wis mancing marang Janaka nggak kundur mawon dipun aturaken Kang Raka nika. Yayi Janaka iki inggih Ko Prabu saka ngendi? Saking lengkeng harga Rewantaka. Ana apa? Gayuh nugraning Gusti wujud Wahyu Trimarga Jaya. Wis entuk gawe. Awit pangestu Paduka Ko Prabu. Wahyu Trimarga Jaya sampun manjing wonten ing raga kula. Syukur bagis Kedhi Jemurung Yayi. Dene sira Yayi Janaka uga wis pinilih minangka dadi kekandanganing Wahyu Trimarga Jaya. Inggih Prabu. Wah, pun Kakang nderek mangayu bahagia ya. Wah, pun Kakang ya wis entuk wahyu. Tak rewangi tapa brata. Ngurang-urang nyatane aku ya wis kecondhokan Wahyu Trimarga Jaya. Wah, ora elok. Ora sah umuk. Umuk meni ya ora apik lho. Entuk wahyu ki dienggo dhewe ora sak dipamer-pamerke. Menika Paduka kaliyan sing nyipta urip. Dupeh keterima kok terus ngoglengke keterimane nek wayune unsat pripun kok gelo. Wah, ora itu umuk mboten kenging. Ya wis. Wah, medeni omong aku malah niki. Wis aku ora ngomong apa-apa. Timbang kleru. Lah inggih ngaten.
senengane kok dadak pameran dateng. Etuk ya kono ora ya wis. Ora ya disyukuri wae. Ya. Ya wis kang mengkono Yai Janaka. Ayo kemuli bali marang Praja Ngamarta. Kaselak dadi penganti-antine para kadang Pandhawa. Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Mangkono mapan wonten madyaning sumur upas. Nenggih para Pandhawa ingkang nandhang Kamtaka awit saking dayaning wisa daru beksi ingkang wis merwasa marang angganing para Pandhawa awit dayaning Prabu Godayatma. Sakala kumlinganing wahyu Trimarga Jaya nenggih wahyuning Senopati ing mangke manjing wonten angganing Dyan Werkodara. Sakala gregah kaya wungune Indra anyawapi dhateng para kadang. Pagi. Yai. Yai Werkodara barep kakangku apa? Sira Yai Werkodara ing dhisik Waluya Jati temah nirmala. Sapa ingkang mitulungi di mbuh aku dhewe ya ora ngerti. Rasaku kaya digugah. Banjur tuwuh bayatku. Kang mangkono ayo barep kakangku. Kembar kene tak gendong metu saka sumur. Iki Kakang Semar ingkang nyaketi ana patunggonku. Inggih sinuwun punta. Mila kula ngantos dumugi papan mriki menika. Inggih awit kula ngawat-awati dhateng kumliyanging Wahyu Trimarga Jaya. Icaling Wahyu Trimarga Jaya manjing wonten ing sumur. Sasampunipun Wahyu manjing wonten sumur ing mangke sampun nyarira dhateng Kang Rayi Raden Werkodara. Mila Raden ingkang ngandhari Paduka Waluya Jati temah nirmala
awit paduka Raden Werkudara sampun kecondhokan Wahyu Trimargajaya inggih menika peraning Wahyu Senopati. Wah. Monggo aku ora njarek golek Wahyu Trimargajaya. Inggih. Namung lelampan paduka ndara kula Pandhawa dening Gusti kang nyipta jagat sampun dipun wastani nindakaken laku prihatin. Nadyan paduka nemahi penandang namung tansah nengenaken ngreh raos kesabaran. Menika sampun dipun petang paduka tarak brata Raden. Iya. Sangat panuwunku dene Kakang Semar ngawat-awati marang kumlingang Wahyu. Inggih, kula menika namung dados jalaran kiwala. Mila monggo sinuwun. Enggak kula kanthi kundur dhateng negari Ngamarta. Sesarengan nunjuk syukur sane Gusti kang nyipta jagat dene kadang paduka. Raden Werkudara, Raden Janaka sampun nampi wahyuning Gusti sinebat Wahyu Trimargajaya. Oh, ya Ji. Wah. Menika Koko Prabu ingkang ngrawuh wonten ing papan ngriki inggih Yayaji. Katemben pun Kakang Awat-awati dhateng Ngoraka Mandura Kakang Prabu Baladewa anggenipun ngudi nugraning Gusti wujud Wahyu Trimargajaya. Awit pangestu paduka Yayaji Kakang Prabu Baladewa sampun kecondhokan Wahyu Trimargajaya inggih menika Wahyu Pamong. Dene kadang kula Yayi Permadi sampun kecondhokan wahyuning ratu Sinuwun Kresna Kakang Semarapa. Dene Wahyu Senopati sampun manjing wonten angganing Raden Werkudara. Oh, Yayi Werkudara Kresna kakangku apa? Unjuk syukur sane Gusti kang nyipta jagat dene Siadi wis bisa nampa wahyuning Senopati tetela. Amung Siadi ingkang dadi cagak kekuwataning para Pandhawa 5. Iya. Kang mengkono monggo Yayaji sesarengan kula kanthi kundur dhateng negari Ngamarta. Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Pasito ora entuk gawe. Sing nyipta urip ora adil ngantasi anakku dewasrane kang wis pirang-pirang taun nyedang tumurung Wahyu adil nganti sayae ora kecondhokan Wahyu apa-apa. Sabar ya nggare dewasrane tak golekke Wahyu liyane wae dewasrane. Prabu Godayitma kang wis prapta ana dhateng Astina. Ya. Prabu Daritala. Dina iki aku wis kasembadan nyidra para Pandhawa. Ning aja kurang pamengku. Pandhawa kang kelakon tak cidra mung 4. Merga sing tak goleki ora ana. Nanging aku janji yen to aku wis kelakon dhaup kelawan Lesmanawati kono bakal tak goleki ana ngendi papane Janaka. Mengko dhisik aku ora bakal kabotan masrah marang anakku Lesmanawati. Nanging aku kudu ngerti bukti lan nyatane. Batange Pandhawa kudu genep 5. Yen Pandhawa ora genep 5 tegese durung rampung sing dadi kewajibane Prabu Godayitma.
Aku ora bakal ngulungke anakku Lesmonowati. Walah salah. Ora tau ulung kita rebut dina ibarat. Ye! Wah! Ayo! Cobain aku. Yup! Ayo kantaran bau kelawan Duryudana. Ora sudi ing kene kelakon tak bondo tanganmu. Tak lebokke pakunjaran. Dadi asrana aku bisa dhaup kelawan Lesmonowati. Yen Godayitma wis bisa saresmi marang wong wadon titah menungsa ing kono, bakal bali urip Nyakarwati mbau dendha kaya jaman ana Ngalengka biyen aku. Waduh, monggo aku matur marang Sinuwun Duryudana lah kok ngestina suwung manut kabar Sinuwun Duryudana dikunjara karo ratu ning Jimsetan berkasaan. Prabu Godayitma malah iki kepiye iki? Sapa sing kudu tak sambati? Wah, yen aku nyang Amarta kaya isin ewadene ora kudu kepengin ngluwari bebanan Sinuwun Duryudana. Sembuh golek kali damar dina iki. Menika Sinuwun Dwarawati ingkang mapan wonten tapel wates nagari Ngamarta. Inggih Maman Singkuni. Mentas kemawon kula pinanggih kalian para kadang Pandhawa ingkang sampun kalih saking madyaning Sumarupas. Oh. Pandhawa. Inggih. Dinten mangke Pandhawa tasih Walaya Jati, Jati Temah Nirmala. Inggih Paman. Oh, inggih. Wonten menapa? Kanu ngapunten kepareng paduka mitulungi dhateng jasad kula. Wonten menapa Paman? Dinten samangke negaring Sina dipun bedah kaliyan Narendra saking tawang gantungan Prabu Godayitma. Monggo sinuwun kepareng paduka mitulungi. Nandur ngundhuh. Wong yen tandurane ora becik, undhu-undhuane ora apik. Mula wis ben karepe dirasake Kurupati. Yen ora kaya mengkono dhek ora ngerti rekasane. Kaya dene lelakone para Pandhawa. Apa meneng to? Ora sampe lunga ndamana. Arep nulungi apa piye? Karepe dirasake. Wis meneng. Oh inggih. Kula badhe mados rayan ingkang saged nyingkiraken dhateng Godayitma. Inggih, kula sumanggaaken sinuwun. Wonten menapa sinuwun nimbali dhateng Adipun Anoman? Anoman wonten dawuh. Tanggung jawabmu piye kowe duwe ngon-ngon kok ucul? Oh lho. Menapa to? Kula menika mboten gadah open-open menapa-menapa. Lah kok ora duwe open-open dieling-eling to? Mulane nganti dawa umurmu. Nganti wektu dina iki mergo kowe isih duwe kewajiban. Kewajiban kula sampun rampung. Yen kewajibanmu rampung, yakti bakal tinimbalan kersane Gusti kang nyipta jagat. Anoman wonten dawuh. Nalika kowe duwe kewajiban jaga marang sukmaning Dasamuka. Inggih. Ing ngatasé sukmane Dasamuka gawe geger ana Ngastina.
Lah kok malah kowe enak kepenak mapan ana kene? Godhoyetmo. Iya, wonten pundi? Ana Ngastina. Sinten kepareng matur? Ora ana kejaba Patih Harya Senguni. Alah pun kersane. Pun Senguni kersane badhok sisan. Kula ora arep belani. Ya jan ngono to, Man. Wingi ya wingi, saiki ya saiki. Ya ngapura ya wingi pasulayan karo kowe. Alah lagi ning butuhe wae kok tembunge empuk. Ora urung arep kejak pasulayan meneh. Pun kersane pun. Sampun dipun amuk Godhoyetmo. Hus. Baline Praja Ngastina ora lumantar Godhoyetmo. Ning kanthi lelabuhan kang nyata. Besok ana lakone dhewe. Oh ngaten iya. Yen kowe ora mbelani bakal nampa siku dendane Gusti Kang Nyipta Jagat. Wah. Kepeksa iki. Sing ikhlas to? Nggih, ikhlas. Bilani. Lah, guyu raimu tak bilani. Ora. Lagi pisan iki lah aku tak bilani terus. Wah, Godhoyetmo ki ya ngopo trunyak-trunyuk nyanyi tekan kono. Godhoyetmo. Aja girang guyu ora minggat, mbuh dadi walet. Kisinan kok bola-bali. Sing tak sambati, sing tak rasani arep tak pateni. Alah lelakon apa awakku iki. Ya ora apa-apa idep-idep iki nggo pengalaman urip. Tegese nganggo cara iki ora iso. Ning akar golek cara liya. Kowe Pandhawa kudu mati. Aja nganti dheweke urip. Ya ora apa-apa ngalah sik, wong ngalah ki ora kalah. Ora arep meneng, arep golek petung liyane. Bakune piye carane Pandhawa tumpes. Lakon pencangaku. Piye? Loh. Ana gunung jalan-jalan, ana sing nggawa. Pangling karo aku. Oh, Anoman. Iya. Tekan kene lho. Aku tekan kene. Ayo. Ora usah kowe ganggu gawe marang para Kurawa, sumingkira. Walah dalan tengare kowe belani Kurawa, mergo kowe luput. Iki dudu perkaramu. Wis rampung perkaramu karo Anoman. Yen nganti ora minggat aja takon dosa. Kepruk gunung unggal mati kepindho. Wah, sito gagal meneh barat. Wah. Paman Singuri, wonten dawuh sapa sing nulungi aku? Yen pangapunten kang mitulungi Paduka Wanara Sita pun Anoman mundi dawuhipun sinuwun Kresna. Walah dalah Pandhawa isih urip inggih. Wah, kaya dibeset ra iku. Wah, dina iki wektu cedhak iki aku aja ketemu Pandhawa. Mentah kaya ngopo isinku. Aku lagi ngaten. Kula nggih pekewuh, nanging pripun melih yen ora ngono Paduka ora iso luar saka pakunjaran. Wah, mbok yo golek pitulungan liyane Pandhawa yang iki padha karo ngisin-isin ki Duryudana. Alah pun ta mboten isin. Aku ora isin. Kula men mboten isin kok Paduka lingsem. Pun monggo kepareng lerem saking sawetawis. Mangke lintu wedal kula padosaken cara malih mejahi Pandhawa. Mengko keweleh meneh. Mboten pun iki kula golek cara sing apik banget, sing halus banget. Yo, nek aja ngempet aku iki mengki yen ana isine tak sanggane dhewe.
Ndara Werkudara Kakang Semarupa. Monggo kula kanthi unjuk syukur ngersane Gusti Kang Nyipta jagat. Dene paduka Ndara Werkudara sampun kecondhokan wahyuning Senopati, Ndara Janaka sampun kecondhokan wahyuning ratu dene Sinuwun Baladewa, sampun kecondhokan wahyuning pamong. Kula mboten mahi benawit Narendra Mandura Prabu Baladewa menika salah satunggiling Narendra ingkang garwanipun namung setunggal, mboten nate selingkuh, mboten nate nindakaken jinah bandrek kaliyan sinten kewala. Mila dene Gusti Kang Nyipta jagat pinaringan wahyu pamong. Mugi ing benjangipun saged momong dhateng darah utawi trahing para Pandhawa, Gus. Iya, aku nekseni. Mugi lekasipun Ndara kula Pandhawa saged tinulat dhateng panjenenganipun Baparis sakukuban Sumarwadi kula ingkang mentas dipun khitanaken saged to dados Senopati ning kulawarga kecondhokan wahyuning Senopati satemah manggih ayem tentrem sugengipun mahanani dhateng kulawarga agung Baparis tuwin anyawapi dhateng para warga agung lenggah wonten papang niki sakiwa tengenipun. Iya, aku nekseni Kakang Semar kanthi paduka sampun kasembadan nampi wahyu teges sampun titi purnegati lampaning dalu menika kula pun Semar sak kanca ingkang ngayahi wajib ngurmasi kathah lepat saha kirang mawantu-wantu kunjuk dhateng panjenenganipun Bapak W.P. Harista sak kula wangsa tuwin para warga agung ingkang mapan wonten Sumberjaya Tambun Selatan Bekasi tuwin para pamriksa ingkang marang lenggah tuwin pamriksa ingkang lumantar streaming pun Semar sak kanca nyuwun gunging samudra pangasami sabibaring ringgitan Bapak Arista samanggih hayu-hayu rahayune skala tinebena saking durga sengkala cinaketna ing bagya mulya. Monggo pungkasan ngatur kula kanthi santi sepisan merdika salaminya akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka bungaku bakal joget tandha syukurku sumangga Den.